Kangge Bapak Hajat sareng Mas Ratoyo. Mas Ratoyo nek keding. Dalan. Ayo Bapak Ratoyo sing arane Bapak Ratoyo sing duwe lagune yang berjudul Kebias. sing duwe KM Mangkurat. Seminggu cuma janjine tetunggu sampai kliwat waktune nanging pribe sampai seprene Apa dia? rana bejane tamborine nembe mone Musim mau rakolu kangge papai sinten nginum lan mangan papai Azri ada Bapak Adri. selalu kebayang ning pikiran papai Azri mikiri sang kasih pujaan. Lawas pisan papai Azri ninggal nasib badan spesial maning kanggo cembrong bos cembrong Ane matur Bapak Ratoyo sing Bapak Ratoyo sing ana ning laut sing lagi berlayar karo KM Mangkurat. ninganan kangge Bapak Ratoyo sareng kanggo bos jembrong ing geding nahkoda jembrong papai Nabil papai Nobil bos motoris handal papai Nabil motoris handal mangkati waktu nih jam rolas ngomongnya papai Nabil papai Nabi ranana kabare papai Nabi lan langkah bejane majikan lanang Nahkoda jalan majikan lanang di rata-rata maning kanggo majikan lanang maning papai Azri keting majikan lanang spesial sing duwe KM apa JP Ramat Jaya. yang punya KM Kramat Jaya Orang sing ketiga. lagi berlayar KM Mangkurat. Papai Azril terima kasih Papai Egi oh iya Papai Egi mangkati waktu nih jam rolas ngomongi ora bakal lawas papai Nabi Terus penganti papai Nabi akhiri kebias wis rong taun tuntas ninggal ora melang semi Mas Jaran
man Berebut mau. Tetunggu sampai liwat waktune nanging pripin sampai seprene bocah ranana kabare lan langka bejane kanggo bocaran mani Bapak Egi Bapak Nabi Ketoprak. sareng kanggo sing lagi berlayar kening Sing duwe KM mangkurat. sing duwe KM Mangkurat. mangkurat mangga kanggo Bapak Nabil minang kasih paling eman Bapak Nabil mani Bapak Nabil Bapak Nabil Bapak Nabil Bapak Nabil Motori sandal. Bapak Nabil Bapak Nabil minang dari sedulur minang kasih paling eman Woi. mangkate mani waktu ning jam 12 ngomonge majikan lanang tidak bakal abang Tidak bakal tak. tekan Ora boleh. akhiri kebias wis rong taun tuntas kakang tidak melai Ora boleh. ora boleh seminggu Nakoda jarak. cuma janjine bocaran Jarak. tunggu bocaran sampai liwat waktune Coba. nanging pripin sampai seprene ranana kabare bocaran mani lan langka bejane bocaran Papai Nabi lagune pun apa mali Papai jaran mangga kok dikit labas